Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Putra-putra sing ganteng sega ayu Ayo sinau meneh panulisan basa Jawa wonten sandangan siji padha adhekatek Nomor loro padha lungsi Nomor telu padha lingisa Nomor papat padha pangkat padha pangkat padha adekate wujude iki padha lungsi titik koma Sa'wisi aksara swara aksara ha ibrah keniki wigyan lan liyane padha lungsi Kui, titik bodo pangkat kanggo panulisan ongngka utawa per tidak langsung bodo terusiki pangkon konsonan mati Tulodo bubayan tindak pasar. pun bayan tindak pasangan pasar nah Margos Rampung Nganggu Poto Lungsi Di T Nomor loro Bayem Nah Terus Telong Telong T lo terus tomat nah banjur tanggal

tuladane ngono kuwi sak balene serangan ana padha ade kadek sing wujude kaya ngene padha lungsi koma padha lingsa o oh, peru padha lingsa koma padha lungsi titik padha pangkat padha o oh, iki dicene pangkon mati ning tengah Wis wae Vidio Bidu... bisa banjure gladhen gunake padha podo... adek-adek bodho liso padha lungsi padha pangkat Ngatur sun Putra-putra Indonesia wis saking Jawa Tengah lan ngayuh Jakarta ayo nguri-uri budaya sastra mligine nulis aksara Jawa muka-muka muga tansah kasil sing kajangka channel Kirmaci Almoizan monggo klik watch lajeng like SUBSCRIBE, SHARE, AND COMMENT WUKI GESANG ASESANTI migunani TUMRAPING SESAMI AMIN